Ing mriki pinangka pasukan salajengipun ingkang badhe katur wonten ing Banjarsedaya. Ana nggih metalipun Tari Ganong, Tari Bujanganong sakwadya balanipun ingkang dipun sairani dening Perkedang Putra saking Wijaya Kusuma original. Ing wasana ngaturaken sugeng pinerak ingkang sekeca sugeng amirsani ngantos paripurnanipun pagelar. Kusuma hei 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 ya ya was maaf Wijaya Kusuma saking sasana pangriyasan minangka candraning para kadang putra aos aos Wijaya Kusuma yes alon-alon wadone klakon yo ger Oh
kui wata. Leleli. Panganan nopo? Iwak kali. Oh, tak kira apa. Lilitol. Apa wi? Panganan kui wak pentol. Ayo gerak bocah bagus. Hey. Oh. Sabar bobo. Ada rotu angel untuk ni. Hahaha. Ibu bujang kandungnya keturun urung salin. Yo. MC Audio Blegere Jawa Timur Indonesia. Apa tanganku? Oh. Orene suka kaget urane ngono iki. Slok. Lo! Hey, os. Ha, ho, ha. We'll be right back.
ngono tok e. Oclok e ya. Ayo, Bu. Ayo, Le. Sakne kenongi. Suwek ora ya, Pak? Suwek ora. Suwek jelas. Digrayai. Os. Udah yang panjar koclok lagi ya. Suwi rata depan. Oh wah, depan bisa. Cek uyo hatamu soalnya. Yes. Peblasan nih. Thank you.
alon-alon watone kelakon gremet-gremet watone slamet. Lereno ben bapane sing sowan kok iki ya. Kelajengan. Ayo. Apa nih si ilmu ini, apa nih ilmu. Terus anjang-anjangnya ditaleni si gili jempolane ini. Dari Mbah Bien nek anjang-anjangan ditaleni manuke. Iki lho jempolan manuk iki lho. Iya bener. Jane ya bener manuke sing ditaleni. Ayo ben pinggir. Ben pedot ngono manukmu kok so. Ayo ayo sih, rodok kaleme Mas. Satune rodok ora lancar anyangan-anyangan, Bal. Ora enek ceritane satu ora anyangan-anyangan nyambung piye. Halah halah halah. Hey! Ho! Halah ora nyawang. Jelungup apa nih kancret ujungnya kancret ya rupanya kaya dangkel jati bap Boyo sing apik. Lah raimu koyo corona ngono iki kok. Masyarakat ngene iki wis tak akoni Jombang anti corona nggih, Bu. Amin. Kersane masyarakat. Lho delon to. Biasane jaranan iki sepi rene sing delo. Heeh. Lho iki biyek iki mergo penonton haus hiburan. Alhamdulillah wis enek new normal ngene iki. Nggowo sikepe tapi mori yo dikira pocong aku. Nggih. Lah boyo sing apik to Mas, Mas. Ben wong-wong ki iso bedakne. Di makhluk Gusti Allah diuga. Gusti Allah ora penak, Mas. Gusti Allah ora penak. Cik cik. Jaremu wong-wong haus hiburan ngono. Yo nggih no Mas. Penonton iki masyarakat Jombang khususe haus hiburan sing mesti. Delokan to uyel-uyelan perang-perang sasi orane. Enam sasi lho, adewe ya lagi tanggapan iki kowe kepra haus duwe. Kowe kudu sing kudu iku kowe. Lha kok malah ngejlok ni jaranan iki. Lha lha piye? Yo iki ulan-ulane nanggap jaranan murah. Nyuwe malah nemen tuku celok. Lha aku ora ngerti kok apa-apane piro. Kok jelek apa-apane nek gak yakin aku kok kene gak yakin kita tanggapan pora sabar kok aplope enek tulisane sepurane masa enek dana corona. Ayo buka jembuka wadi tak waplok cekelmu iki kosok monggo Mas Buat dicilalang yo iki lho lagi tanggapan satune los wah ngampe bumbul gambale. Loloan matane. Cio! Wah, cicilalang. Lalalau cok. Lho goblok. Gantok kok sadelan piye? Lah ya, seneng ono ngono. Os. Yo. Oh,
Pegandong kok cangkem keduten kok tuh mana? Lah pemirsane nek pemirsane ning kono ketok. Lah sing kono gak. Engko kono, jajal ben masyarakat ngerti. Nggih, nggih Bu, I love you. Halo, Bu. Wong wis siap saweran lho dulu. Wis siap apa untune ompong kok. Celutak cangkem. Duduk ngarepe Mas. Nggih, matur suwun Bu. Nggih. Iya. Kono, ibuke dihormati. Dasar kotak-kotak. Ya, biru. Ya. Ya, bandunan kaya sarine. Ya, Bu. Jenengane guyu kaya iklan Pepsodent lho. Lah sing guripi kaya iklan payung lho guru. Eh, rambuté kaya duta sampo lain. Duta ngawur. Wih, ngawur e duduk goblok. Eh, sponsor mau sing murah-murah. Isi rodok larang apa? Mae Pladen. Lah kok iso? Lah kok iso? Kaya sekali putaran, cepet ya. Setengah putaran, gosok-gosok rai langsung hilang. Kok iso rai ini hilang? Iya ya. Putar-putar dibaca. Wes lucu-lucu ke bayaran. Lah jare corona suwi gak tau ndagel samane gak lucu. Lucu-lucu. Cici lala mangga lucu ngibur masyarakat Jombang riki. Khususipun ya Kudeng Ombo. Sei! Iya. Nah, awas, cangkeme kejutan mung piye? Os, oh, hey, kejutan, udah gue hilang, udah kena elek, gue elek, ini gerakan elek. Gini, cedat, gini, koyok, lebih rai mu, rai boreting, jadi gue ison nengen gini, tek. Atra cengelmu juga sing tenanan lho Mas, kowe iki dikangeni masyarakat Jombang. Iki mung entuk pesen kok ngene tuan rumah. Bu Atra oleh mulih. Gak oleh mulih, iki seret-seretan putrane arep. Dampot jaran Oyan. Lagi main sama soal bayarannya nyawa, diserah sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang ini kita berdua kembali bersama jaringan topnya Asia Tenggara. Asia Kaduan, Jawa Timur. Topnya Jawa Timur masih bersama Wijoyo Kusumo Original. Tepuk tangannya mana? Main di desa. Ya, alhamdulillah Wijoyo Kusumo Original masih diberi kepercayaan untuk menghibur warga masyarakat Kedung Ciut. Ombo. Ombo ya ora penak. Dengan acara peresmian rumah susun. Kok celok program pemerintah. Ini duduk rumah susun. Ini napa iki, Mas? Pabrik lowo. Gudang bako. Oh. Walah, gudang bako kok rumah susun cengelmu atos iki kok. Tak ndi lak. Pabrik katembat. Kok celok guys. Lebih katen batin lagi nang dengan ini. Acara iki acarane napa niki nikahan nikah nikahan upe ra oleh rabie terus gak usah dikai undangan yo jek oh, sedo mah diapik-apik ben ditambahi soalnya aku kok wis krasa iki kok aduwe dana corona ngawur cengeng ora diacok cengeng ujung sing sing wong kok dana corona terus bendak-bendak tenang masamu ya lah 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 lu jadi cocok kok so tenang eh tamu eh Pak Surip lo apian masamu mungkin Pak Surip lo buat dan lo gue dibayari tambah eh pak anu Pak Suwanah bareng yo kok Pak Suwanah kok so ibu kok so pak lo ini bedok Mas ibu Suwanah ini gitu ibu usahnya tengal eh maju wah terus pengenane rawone terus ning kono dikeki rawon. Nggih, ndi ya, Mas? Mie ayam ora ndi to, ndi? Kliwon dul. Ndi? Kira. Lho, kira.
Lho ilang wis dipangong-ngong. Lho. Ora nek gambare rawon kok wis ilang. Nggih, mugi-mugi pripun iki bapake kali. Sinikah. Mas Ruli Marcella. Mbak Ruli. Oh, Mbak. Dengan Mas Saiful Anam. Iya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pundi piantone Mas Ruli? Mbak Ruli. Mbak Ruli pundi? Mbak Ruli lah niko. Nggih, mugi-mugi Mas Anam. Mas Anam pundi? Oh, tasik anyang-anyangen nggih anu. Lho. Anam mok tuwek iku tuwono. Ngene iki tuwek wong tuwek. Pak Anam jenengan nggih? Bener po gak? Niku leres Bu. Wih, itu kurang syuting, bagi kau nyapong ini. Mas Anam ini nanggap kau sok. Pun tiga piantone Mas Anam. Wo jowes ngonoai, kita bulan madu. Masuk mantan kalau padel. Yo ibik. Yo mantan anyar kok iso. Gaya mugi-mugi kedua mempelai pernah dengan. Yo momongannya mesti Mas berkat warasan rezekinya melimpah. Mugi sakinah. Mawadah warahmah ugi masyarakat Kedungombo anti corona Mas anti lah nggih mugi-mugi masyarakat Jombang sedaya wis tumbale wis kena sing wis mati-mati kuwi kerek sing seger waras iki wong Jombang iki selamat tanpa corona nggih sing penting nggih iki cangkeme dikai sotek masker lho ya kaya anu jegale anu ngono kuwi. Nggih, amin nggih. Pakai masker yang bersayap. Ya padha ae setek nek kok. Monggo, lanjut Mas. Pukul. Wijaya Kusumo. Urijina. Gak tau ditanggap melali ya. Dana corona e malah. Rama. Cici lala. Cepeluk Mas ayo ayo iki taman Mas aku wis bar kok barang aku lho aku gak iki bar ki aku kok mau kowe lho masa aku om coba oh ya ye ah wis kokol ora coba wis tau ora apa wis tau aku tau ora tak delok di YouTube ngene iki urung tanggapan dengane wis ora kono tau ora aku nek negeri bisik-bisik santai apa kowe bano sekongkol ya ora mboten niku hoak niku sumpah ora aku gak sekongkol gak sekongkol katanya sekongkol gak sekongkol kleru hewan ibu gak ngayamu kok so aku besok hum pimpah pasang ngoyo dana corona gak apa-apa sementing masyarakat terhibur adek peyok wis rapopo sementing corona hilang nih bumi ini Indonesia ini amin hum pimpah lay hum gambreng yuk gue yuk Mas amin. Anu sing abani sapa? Abane aku. Iya. Krek. Ah, terus. Hum bimbah. Lho, jare kowe. Hum bimbah. Nyiroro kidul. Kotrok kuwi dadi. Angkling Darno ya. Kok Angkling Darno cekelmu iki? Hum bimbah le, hum gabrek. Lho, ning kene, ning kene. Lho kok nang guri lho kotrokmu. Lah ning kene. Hum bimbah gabrek. Yo kowe. Wena salto. Ayo kuat. Rasa nyangkem salto. Hoi.
Iya. Kayak larat. Si. Ho. Yo. Saiki to. Yo. Macul. Gumuk. Sing ngabani sapa? Aku. Slow motion. Tidak lambat. Apa pacul raimu? Kok pacul raimu iku kok celokmu. Bom bim balai yo gabrek. Hop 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 hop. Piye to hop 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 hop. Apa pacul ra biyane. Piye to piye piye piye. Sabar. Reply. Reply reply. Hop hop. Alhum gam. Iya kowe. Lima tangan aku putih. Rama putih. Kowe ireng iki. Dadi yo wayahmu. Mbok mulai malih kowe yo bangga ireng. Soale gawan lairmu wis ireng. Mbakmu biyen ayo kok. Sabar, Mas, sabar, Mas. Sabar, sabar. Ireng yo ireng. Yo yo, ireng yo ireng. Ireng yo ireng. Kayak sak kelek-keleke ireng wae. Jeneng ireng mbok jamuren kok keleke kok ireng. Ayo. Ayo. Oh, ayo. Iso. Yo. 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 Bom. Lanjut selanjutnya. Oh. Selanjutnya atraksi lain. Atraksi lain. Ki mung salto wis kabeh, saiki wayahe mumbul. Jadi wis ganti topik. Gak hum. Heh, ganti topik to ngadeg ngene menara 3. Heeh. Gak hum. Gak hum. Wis gak gawe hum. Lho, ngadeg melok. Wis gak gawe hum. Wis sora aku tok to. Wis waktune entek kok wis ana. Adil wektu yo, Bang. Dibagi wektune ya. Ho. Persiapan para penonton. Hadirin yang berbahagia. Woi jangan kok galengan jago kok sampai blogot kayak ngene iki. Buya sing resik nek mandi ki sing resik. Ya apa tuh glugute? Ora trimo glugut pacul ning kene lemari barang ning cengok ngene kok. Ra kowe kena corona tak sebuli mindah. Silih no sendok tuan rumah dikerok ijal. Sabar. Oh. Kalian nesu ngibur masyarakat Jombang kok. Persiapan. Awas. Ora delopok tenan. Analon sitok rempi. Karek balungane yo nyunggi berang. Lala. Kowe iki dang munggah. Keplese bolot. Nangis, rasa nangis ngono kowe kok yo. Nangis tuh ya Allah. Ora bejaji blas. Eh,
kancane ben sukses, rencanane ben sukses kuwi dienggo ance-ance. Lah iya wis meneng, ya wis meneng wae sik. Kok nek urung mumbul berarti kowe urung sukses engko. Manut. Ae. Ah, oh, ah, ah, oh, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh. Ngampunten. Niki jame rada cepet ya, Mas. Nyapo tangane gojelan iki. Hebatan tikus. Eh. Mas. Hei, tos. Rasa suwi-suwi eleke iki lho, elek mireng. Ayo. Rata isis. Oh.